atur dhuwun panjenengan teste setia mersani yogurt. Peroba merso menawi panjenengan pading raosaken papan wisata ingkang kaontenanipun benten, panjenengan saged ngindangi jejugukan wisata pedek salak organik Kusuma Mulya ing Turis Sleman. Kejawi saged metik salak piyambak, para pelancong ugi saged sinau kados budi corong budi toy lan ngedapi olahan salak. kak pariyatane laladan turi kabupaten sleman mujudaken satunggaling laladan ingkang dados punjering tanaman salak saking usaha nanem salak menika kanyata ugi dados cagaking kesang mboten namung dipun pendhet salak ingkang salajengipun dipun sadi ananging jumbuh kalian daya kreativitas lan inovasiipun warga masyarakat lahan salak menika kisampun dipun mupangataken kangge maneka werni kridha kalebet ing donyaning wisata Salah tunggalipun lahan tanaman salak ingkang dipun dadosaken cocogan wisata, inggih menika Omah Tani Wisata Petik salah Organik Kusuma Mulia ing Dusun Sukorejo, Ngiri Kerto, Turis Sleman. Ing papan menika para pelancong saged amirsani kebon salak madu ingkang katata kanthi rapi lan resik, saehingga damel sok sintenna ingkang ngindangi papan menika dados betah. Kawentenan hawa ingkang asrep sarto ilining toyo ing sak tengah kebun salak badi soyonda seng seming poro pelancong. Ing papan meniko kacawi saged ningali sesawangan alam ingkang etipeni. Para tamu ugi saged metik salak madu piamba. E, Jadi pun kelola kalian kelompok taniku kusuma mulia wonten ing giri kerto pak menikah wonten lokasi ingkang e, dipun kelola kalian petani menika salak pondoh organik salak madu organik yang sudah bersertifikat juga bersertifikat indikasi geografis salak pondoh Sleman mekaten Pak. Mbak pun saged edukasi Pak, edukasi wisata. biasanya pun engkang pun eh, yang ditanyakan kata Jepang Pak Iy, Meniko, tentang budidaya salaknya dari mulai penanaman, persiapan bibit, kemudian budidayanya, kemudian sampai ke eh, pasarnya Pak, juga olahannya mekaten. Minangka jejang keping papan wisata ugi sampun wonten serana sanesipun wiwit saking pendapi papan paturasan lan sak pituro dipun. Semanten pemerintah kalurahan mboten namun cekap ngaten, Pak. Kagem ngembangaken babagan wisata wonten kalurahan Giri Kerto. Kalurahan Giri Kerto ningali potensi ingkang wonten, sampun kita damel wonten ing masterplan, ing taun menika kita kembangaken wontenipun agribuwah ugi. Kacawi kebon salak madu organik, para pelancong gisa get mirsani kebon alpukat landuren, ingkang nebeti pun mekarakan teling pengelola wisoto pedek salak organik kusuma mulio. Menopot ini tulanan ing lepen ingkang wonten ing sak ing kebon salak. Widiantola Narif Yuda Asung, Palapuran.